Monggo Nduk Niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggah wae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat Nduk, dan sehat. Sehat Nduk. Kempule Gok. Meneh Gok. Meneh Gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu umpama duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak Niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya ya gak sukses. Oh, masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangketi Pak Nyon sewu Nduk Niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa Nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nah, nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur gitu. Leres, Pak. Lah iya. Nduk Ken, terus Ken. Lara wae suarane kaya ngono ndalek waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Cah kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane Niken. Nggih kula niki ngrasani Deniken. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara petit niku iya. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong iki Ojo sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku tak kasih. gedeg
Padha wae tuku obat ing apotek terus. Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae ngrujuk raimu piye? syarat. Oh syarat. Ya anggrek golongane tenan. Sarana. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nah wis tak wenehi Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani Pak, menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Wih, hebat. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Op. Iya ndak kan terus. Ya. Pramitra Kangsi Nolya. Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi wenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus ke PTB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bapak kotat manggung jalong Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Bu Dewi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Bu Dewi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempitin. Ora, ya wis dheke kondang iki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Terus disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatane hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Bu Dewi. Mangga Bu Dewi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Hembe
Kon dhuwur, Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol iki rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Kiai bagus ngono betul. Miner ke, Bu? Yo. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Delon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Lowes. Saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Kuliah Gelaran apa? Gelaran apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan pakan nono Ya. Kan pakan pakanono ngono Nduk. pakanono Pancen yo Cik Prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya Nduk. Ya, terusno. manuk kuwi bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Blora Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas.
Nggih, nggih. Napa niku, Pak? SMN apa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya sekermu kena nduk kete. Padahal cerili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, delok Iya. cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho gitu. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik prawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda iki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jekelem. Nyapa ngono Ora kuat bener. gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarasari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa Yo sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi apa mayang kuwi wis duwe bojo. Lah wiwik ki statuse rondo. Nah, sing arep mok makane kami tuwamo ya kuwi. Kami tuh sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa kae sapa? Ora. Nek mulai legan diatur tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Wis nggih tahlil. Oh iya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Walah, bulu iki sindian tambul lho. Wah, Malah. kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Yo, dintekne Wi. Ayo wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ha piye. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacutke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ya, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung.
kepareng menyapa warga masyarakat Bapak. sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sederek Kediri, khususipun Kecamatan Pagu, Nggih. langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwijokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng lek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Nah, Anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora sang Boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Pak Hadi. Monggo Pak Hadi. Monggo monggo Cak Hadi. Tak mriki. Kula rencane para kamu pengertosi. Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Ah. Komplit. Piantun nek budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine Gamblangke lelakon. Sing kurang namung jari Pak. Blangkon sing apa ki mau atine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Raketke paseduluran. Iya. Raketke silaturahmi. pancene Cak TB pinter. Alah panen melunas nggih ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar Saestu, Cak. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lek Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Menapa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten Nggih. lali kula Nggih, kali jenengan. nggih Pak, kali Nggih. kula. Tali terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong kala wingi. Terus sing Ketiga. ketiga teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangannya kok beda, namun sing pancet namung setunggal. Napa nih? Napa? Pancet gundul. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten Pak? Pun kathah. Oh nggih nggih. Penanggap Pokoknya kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pedemen wayang monggo. Nah, dimatke. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagu napa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo sing Monggo, saged sing datang. saged niku jawab tembang napa? angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih. Monggo Banang. Iki banang mriki banang. Napa dandang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo piye napa? Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Sarmuji menika tembang napa? Monggo mriki Mbak. Nah, Nggih. ngadepe mriko Banang. Nggih. Kendali. Napa, Mbah? Napa niku tembang napa, Mbah? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Nek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule Judule. Mecopat kan kata termasuk tembangin napa ngaten Mbah?
Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong. pucung. Bojo. Pucung. Laras mboten Pak Ji? Panjenengan Kang saged semerep. Salah. Salah terusipun. Salah, nggih. Wonten sing saged, monggo. Ah niki. Ah mijil. Mijil. Niki. monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Boten tembangipun, Mbah. Pangapuntene ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, nggih. Ah, wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah, tetap dapat rezeki alhamdulillah. Bocah Dalem Pak Ji. niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kali kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti Nggih. kudu Antap asor. adab asor. Nggih. Wani ngalah, Wani ngalah luhur wekasan. luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinungkula yen dipun dukani nek didukani Kendel. kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pun, Pak. Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, Nggih. oke. Ah, siap-siap nggih. Siap. Ayo perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju gak apa-apa satu orang yo. Sapa? Oh niki. Pak ini lho, Pak. Pak ini. Pan Sejak- Adigang Pun teng mriki riyen, Pak. Nggih. Idang Adigung Panesti Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Nah, niki tembangi jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Lambu. Leres ini kalau paling hadiah. Pasar Muji, Pak Sarjito Subhanallah. Nggih. Cair. Nggih. Wis seneng bojone nggo asok mekar iso. Niku wau Nggih. tembang kagem tiang ingkang gadah pangkat, Sedikit kemawon. gadah derajat, Oh nggih. gadah keagungan, boten angsal adigang Kang Adigung Adiguna. Ya. Niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho, Pak. Tor monitor ketua anggota malam aku lho, Pak. Aku saiki padi ora iso. Ketua niku lho, Pak. Kula boten saged Lah. nembang, nggih Nggih. boten saged napa namine nyanyi. Nggih. Terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang Nggih, tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar Nggih. sing sregep nyambut gawe prau layar. Prau layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih, Pak. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyawere wakek kabeh. Ayo mangga. Matur Monggo suwun. Ibu. Mbak Nggih, Cepte. monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo? Garap gamelan plus musik. Ya. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, yo. Ya. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo, Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya ewadene. Mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih, wilujeng dalu Bu Cangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman, angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11, nggih, Njoho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap. Ugi mriki tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah,
Iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyunelagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo, monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono ha. Sopo nih lho Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencolot ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane we merah putih kok. Wijo laras sing kene tolok ukur Iya. prawitan bener. Amin, amin. Nyacat kualat maju plung-plungu lho. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing urung nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, ya, Mbak ya. Wanda. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitan nih. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah to, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ya. Sukses. Ayo Be, bawa nang Be. Wiwitan nih. Lho, Be. Ya. Karena digandrung kuwi. walah. Ning aja digandring. Boten gandreng ya pedhot lho ya. Toprakan ngono kae lho, Bet. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Titi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan ya Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya selendang kuning kang saking wukir suara kurang pramana ning wasesa ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya. Ya. Sane Niken ben sehat sik. Siap Pak Kakong. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun.
Ya, Kusuma Wijaya, bajing loncat, getok ya Pak. Ketok rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahayu. Getok, getok. Oh, gedok. Ya. Rock and roll Wani. Ya, Kuat. Hati-hati loh. Telaknya. iya kuat. Telaknya aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggorok. Kita di bawah saja karena Oke. Oke, di atas Siap. itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah. Zak. Ah. Besok langsung kemana, Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Masya Allah. Kulo nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kalau derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Gedak ya Mbak Niken? Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri alan bebek. Alan bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi lho. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igit. Toh mirip Tapi pasaran. Versi muda. Ya. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Nang git iku git. Bagus sih we Git. Gus Idam. Getok dak ya. Hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Oke. Iya, iya. Aman? Aman. Aman. Oke. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendangi Le, coba Gus. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatane ada nyuwun. masalah Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah Pak. Profesionalitas. Profesional. Harus Heeh, buang rasa sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki los ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin gelis. Barek munggah panggung ngadep tebak ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ngono lho Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, toh, Seni Mas. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo neh? Tegelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duit monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Bos. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, kerajaan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ndak iki? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disien men. Heeh. Gobrok. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, isane mung nyawang. Ora. Ya? Ya pakai Iya. Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lek omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah.
sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ana dulurku wae. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatuk sik Sanju. Ngatuk ngatuk. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngaduk kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono wae ya, Ji ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke, lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Salin. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoe buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat, Pak, sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia, Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa, Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nah iki lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi iki lho, ayo. Apa? Lho, gonceng mamalian, Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan butuh to lek dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Aku kekurangan delok to iki lho. kurang rambut. Ora lo keluwian. Sampean sakit to? Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapayu tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Payu gundule niku. Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon Wayang wong. Nggih, Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Niku pakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak. Mesti kudu eling sajroning urip. Kudu eling ojo dibumbung